golek pring ke gawang. Bu YouTube kan ndak gak tahu. Woi. Apa? Iki kali apa iki jenenge? Ini kali Kedung iki. Gerakan jajan itu. Ya gak apa-apa. Iki ben cilakan kok seneng golek iwak nang kene ben iki. Saiki arek cilike dolan HP kabeh wifi-an. Iki bisa nih bacot iki. Ben nak kene mancing. Delok kapake, Bro. Golek dukuran sing rada cilik sing kenceng eno. Golek sing cilik kok ya gak apa-apa. Ya iku ya narik iso ta abot koyo iku. Kenangan sing wis tak lakoni. Tak simpen Iku kuat ta iku? Udah juta don. Kuat. Dicocop. Puding. Peng. Ya nang arep iku gak apa iku. Tarik bon. Sing logur-logur iku lho. Cuk ijen ditarik prime. Lah kapan maneh tarik-tarikan? Pun lapor-lapor lho. Ya. Bacot bacot. Sing kari ku. Wis pantun. Kenceng ta iku? Anak pring sing apit Aril. Wis ora jeblok diliwati. Sing bisa? Dure wis mari loro ya. Kari golek cagake. Loro kurang loro. Kurang loro. Ikan telur lho. Cara bi koyo itu gratis. Cuk lho nek loro tekan dia. Kono semene. Ya kandhane gak iso wis ketara. Kau apa urusan? Lumayan lah. Gede ta? Lumayan. Cuk Rin. Cuk cemet. Jelememetan met. Urusan. Gede tak mlebu temen ta? Mas iki Mas Krus, Mas. Gak ulo ah.
Yo, mang dek ini kecepekan tak Uber. Ketepekan. Enak ya kan biasa agak kompe. Masuk. Di Itu lah. jalan. Cuma dipatok. Cucu. Aja kecane iku mbletat. Balik. Coba nak coba nanti. Ya Allah. Aha, ngoyo iku. Ya. Iya kalau anu sus. Gila. Woi, datang korek satu. Coba mundur no. Kan udah. Oh, apa itu? Pada peju. Masuk. Cok, cocok. Bikin bisa. Cuk bon mundur bon. Yang kecilan nih. Yang benar loh. Tekan ke masih. Jalan mas. Jalan kok. Aku sekolah krek kono. Jalan dinar ya tin. Awur korek, asih korek. Kena ari lho. Ya ini. Jalan tentu kabeh ari. Tekan ini lho san. Cepeng tanganmu bang. Iki lho cok, nyocok. Terus kabeh. Ayo gracin lagi. Gracin rek. Graci. Sulik. Kita mundur. Ya sik kapos. Cuma dalamnya kok tepak iya. Seret. Ini. Isi, kita maju kak. Lagi. Kayak gitu. Iji. Loro telu. Telu. Cuk, hebat. Mantep ono kok niku lho. Halo. Mantap. Takon, tak kuat iki dah. Gondor dia. Ndukur kono. Masih kandolan di. Mau kandolan lho. Ih, lalu. Cuk, angke mendak. Iku lho jalan. Iya. Ngarep tok dulu.
Aneh, ditumbaki rono juga. Sopo gelem nyombaki, Mas? Ayo, Bud ngono iso, Mas. Mas terus sini. Ke bagus. Bagus ini ngeblok rek. Mencolok Centeng cok tetek dhuwur bagus. Konat. anu aku rono. Ngono, Bud. Bud ngono, Bud. Tengah-tengah. Ayo net. Singgi bakatnya. Net. Men awak prank kono, Mas. Iso. Rono iso aku bisa. Kurang ada, Mas. Mana iku Mas? Men awak prank. Iso. Hebat turun, Pak. Gak iso. Ini tumbak ono. Gak iso, Bon. Ada di kono lho yo. Nek kono kaya foto ngomong. Cok abi aku. Cok yo tak mbak ino ngono kok. Ah, ancuk iki. MRT. Ya, mantap. Dia sedih. Adi. Mari tak iki kono iki kau. Song. Cok hebat kon iku lho. Langsung teko Mas Nawir, Mas. Kau coba bawa noe. Kono kono. Hai. Lih, nanti rapi ngambil anu mau. Mentas ta? Cari siapa? Kan gak ada tadi. Mau cari atus. Dijupuk enak kono kari ngedok kene kari njupuk edok.